Oh, mas, tangi gede mas. Pemetik mas tuh. Ya kan kelaran tuh. Tapi sih hijini tuh, sih hijini tuh mas. Kadek lo kat mau kung suro au au yuk kok kayak ini sumber. Edan, edan, astagfirullahaladzim, Gusti. Aduh, mas, tenangnya, mas. Loh, Mbak Laras sih, mas. Mbak Laras, mas. Siapa, mas? Laras. Ya Allah, Gusti, mbak. Sampean ki ngopon nih, toh, mbak. Mas, iki tulungi, mas. Gini. Tulungi. Tulungi apa nih? Iki, aduh. Tujuan iki apa, nggih apa? Dukun mas. Dukun gendeng. Coba mas, itu mas dukunnya tak kok isek mas. Tapi mas, pedot mas. Ya topi. Aduh. Aduh. Cara pokro ranju. Ingat punya apa kau mau karo Mbak Laras main. Kau mau apa karo Laras? Jawaban. Kok iso pedot yo ngono apa? Mbok janjine apa? Laras mbok kapak iki gelem manut kok mbok janjine apa? Lah. Takon yo angel ram. Kok ora? Apa? Apa sing muni? Meong. Aduh, ini suara meong-meong mas. Lah kucing-kucing tanggane kuwi ya e. Ora lho mas, aduh iki tenanan. Suara apa to? Iki lho. Rumane mas Jokowi. Mana sih tamu? Iki loh. Mas, ini tenang beran. Coba rungok nih. Lah iya, aduh. Iya. Mas. Mas, jeruk matanya nak suara kucing ini, mas. Iya, iki loh, mas. Jangan-jangan si Laras yang waktu dulu itu bukan bayi pocong, tapi bayi, maksudnya kucing, mas. Masa sih, mas? Ora, mas. Ora, iki. Si, aku takut karo kowe. Kowe mau ngakok karo dukunmu dijanjini apa? Jawaban. Dijanjini akeh, mas. Lah yo akeh iki apa? Jawaban. Yo dijanjini nek aku kowe iso ayu iki kok ben duwe pak, mas. Astagfirullahaladzim. Wis rotok ning iki ora? Yo angel to mas iki loro lho aduh. Coba mas, tangi to mas iki ora. Yo coba. Ah, selana lo mas. Yo. Ayo. Iso ora, Pak? Yo tangi. Masa dicokok lagi deket masuk. Awas kebuk. Nah, udah. Nih sih. Disingin. Aduh, Mas. Tangan, Mbak. Tangan sih. Aduh. Mas iki gak apa-apa ya, Mas yo. Aja tilik Mas cabut serap. Oke, Mas, delok Mas. Delok Mas yo. Wah, yo Mas bener tuh. Enak gede kan? Mas nak embang manuke ya, kan? Burungnya masih di situ. What? Itu Mas cukup dong. Kecung-kecung itu mas aduh. Ah, wiki kiki yo sing-sing ae to Mbak Laras. Nah sing-sing iki apa Mas, iki Mas. Iki Mas. Iki gak apa Mas. Coba Mas. Mas, lamp senter Mas, Mas Su. Aduh, iki piye lek ngutur iki. Aduh Mas. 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 Tahanan. Aduh. Mas, iki tanganku tolong gocek, Mas. Mas. Aduh. Mas, iso, Mas. Astagfirullahaladzim, ya Allah, Gusti. Mas. Tidak, Mas. Mas. Saya mana sih sabri amat sih, amat sih, amat sih. Allah, Allah, la ilaha illallah. Mbak Laras. Aduh. Mas, iku diblur lho, Mas. Gusti, sok koyo ngene kok. Aduh ya Allah Gusti. Ki. Aduh Mas. Ki delokne sik. Mripatmu bengak iki delokne iki.
kena ya. Sing keri iki. Mas senter gure, Mas. Iya, Mas. Dukune lho, Mas. Pego. Web kaet mau golek iki to. Mas, berarti mah anu kon. Ngopo? Sing mbok golek kaet mau iki to, Go? Iya, Mas, tangan iki lho. Gak. Yo tau, Mas. Sik aku takok karo kowe.